Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallu ala Nabi Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masyaallah. La yasukul khaira illallah. Bismillahi masyaallah. La yasrifus su'a illallah. Bismillahi masyaallah. Ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi masyaallah. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullih walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh pinispo, para bunyai, para kiai ingkang kawula takdimi, kawula taati serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Pertama kawula jak jenengan ngucap hamdalah riyen sareng-sareng alhamdulillahi rabbil alamin. Dalu menika kula jenengan saged kepanggih yang insyaallah semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Terutama malam hari ini istimewa, kula jenengan gadah nikmat sing paling gede, yakni nikmat iman lan Islam. Paling gede-gedene nikmat iman Islam lan bisa taat, taat perintah ninggal maksiat, ojo ditunda pompong durung. Lah ngowo kabeh iki pengajiane diluk apa suwi? Suwi nyaut. Ayo ojo ditunda pompong durung. Yo ana sing wafat, ana sing kiamat, ana sing sekarat. Nek nurut kula enak telat. Coba pundi? Telat. Ojo ditunda pompong durung. Ninggal perintah seneng maksiat. Kita nih burine at. Bakal susah donya akhirat. Mantep mula ngaji ayo semangat. Ibadah rikat maksiate minggat. Sapa muni kumat iku? Ibadah rikat maksiate. Bagaimanapun kondisinya tetap ucapkan alhamdulillah. Sehat, sakit, sedih, bahagia, susah, randuwe duit, utangnya akeh. Wani utang, wani bayar. Kadang kan wonten tiyang wani utang tapi ra gelem bayar. Wonten tiyang itu mriki. Wonten wong gawe kodong putih kok. Sallu ala Nabi Muhammad. Dados nek kepengin utange lunas ya dibayar. Kadang ada beberapa oknum-oknum sing ora gelem bayar utang. Padahal ngapunten Bu, ada sahabat yang meninggal ketika meninggal dalam perang, dalam jihad. Niku kan sedone husnul khotimah. Niku nate ditahan. Pernah ditahan amale ora dihitung, keapiane ora dihitung. Gara-gara apa? Gara-gara duwe utang. Kulo ngomong nang sing utangi jenengan rungokno. Sallu ala Nabi Muhammad. Salawat serta salam tercurahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ilahi salimil ummah minal afati wan nikmah wa min hammin wa minhum ma bi ahlil bad ya Allah. Sallallahu ala Muhammad
niki wekdal haru-haru. Nek kepengen haru suasanane mau selawat niki. Sallallahu ala Muhammad sallallahu wasallam sallallahu Muhammad sallallahu saged diringi mboten monggo sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam monggo sallallahu anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri anta iksiru wa ghalib anta misbahu suduri monggo Sallu ala Nabi Muhammad. Mugi-mugi barokah waosan sholawat sedaya ingkang tumut mau sholawat kula dungane iso budal kaji kabeh. Amin Allahumma amin. Dados ternyata haji niku salah setunggale nek kepengin dosa diampuni kabeh niku ternyata budal haji. Salah setunggale nek kepengin dosa diampuni ket mulai awal niku salah sijine haji. Jadi ada 3 amalan yang bisa memaafkan dosa-dosa yang sudah dilakukan. Hatta syirka billah, sampai syirik niku iso dimaafkan. Mergo napa? Gara-gara 3 amalan ini. Apa itu? Yang pertama, mu'alaf. Napa niku, Bu? Melebet Islam. Orang misalnya non muslim terus mlebu Islam, niku ndol sampean rek, 0. Dosane dadi 0, berubah dadi 0 maneh. Dadi mulai dari awal lagi. CJ misalnya aslinya Islam terus melbu non Islam, mantun ngoten melbu Islam maneh. Aku tak metu teko Islam terus melbu Islam maneh, ben 0 maneh. Ya ora iso. Kuwi tambah dosa. Mboten angsal. Sing pertama mu'alaf, sing kedua berangkat haji. Allahumma yassir lana ziyaratal Makkah wal Madinah. Niki arek-arek menek tadi iki, Bu. Nggih. Menek, napa pancene ngadeg? Oh, jelek-jelekan ngoten niku nggih. Oh, sampeyan ora pegel le ngadeg kaya ngono le. Mboten pegel. Iki mboten ngoten masalahe. Iki kan awake ana sing cilik, ana sing aku gak ngomong gedhe. Awake kan ana sing cilik, ana sing berisi. Kan ku kuwatir. Le, kamu mau naik ke atas enggak? Tak sangoni. Olah krungu disangoni ae langsung budal. Ya purun mboten, nek mboten purun mboten napa-napa.
nek mboten purun mboten napa-napa tidak usah dipaksa. Sing purun mawon. Nak mboten purun mboten napa-napa. Oh, ana sing purun sebelah kono. Ayo rene. Aja muni purun-purun tok. Ngisor telo. Ngisor telo ya pengen disangoni. Mbak 2000, Mbak 2000. Pundi sing purun pundi? Sing mau mana yang mau? Mboten usah, sing mau mawon. Wonten yang ya kene. Sing gelem mawon, sing gelem mawon. Kok munggah kabeh iki apa ceritane iki? Kene le, lanang nang lene nang. Kene wedok kudu ngireng, Mbak Rene. Nah, wis loro kene. Wah, iki koyoke saleh iki. Areke kalem iki, masyaallah. Ya mbok maneh iki koyoke. Masyaallah vokalis niki. Iya, ya Allah. Ya Allah, kamu kok kayak Tinaton, Nduk. Ayo lho, masyaallah. Ndi, mike pundi? Cek. Iki. Nama Arif. Nama panjang. Arif Khairul Latif. Nama Latif. Kelas 7. Umur 12. Cita-cita. Maling. Sapa ngomong maling iku? Cita-cita. Iki dhisik Mbake. Sampeyan mikir ya, kok wis kudu nemu cita-citae lho. Aja suwe-suwe. Ngene Mbak, iki. Sampeyan rono, cecek. Nama? Dea. Nama panjang? Dea Putri Azhara. Sing jelas. Dea Putri Azhara. Dea Putri Azhara. Umur? 11. Kelas? 6. Cita-cita? Boten ngertos. Iki, Bu, ngapunten nggih. Kula kawit wingi lho, nakoki arek-arek Jepara iki tak takoni, sampeyan cita-citane apa? Mboten semerap. Sampeyan cita-citane apa? Mbok. Ayo sembarang wis, sak kersa. Sampeyan cita-citane pengen jadi apa? Dokter. Hah? Dipakai mic-nya. Mau jadi? Dokter. 100 apa 200? 200. Hah? Dijawab sing jelas semua, aku nek ora jelas. 200. 200 apa 300? 300. Nek ora ditakoni ora usah jawab. Kesini tadi sama siapa? Kalian niku Arsa. Hah? Arsa. Berdua tok? Nggih. Oh, cilik-cilik. Nggih. Mana temanmu? Arsa yang mana? Oh, lanang. Nggih. Siapa nih iku? Kakak. Oh, kakak. Masya Allah. Duwe pacar ora? Boten. Nggih, ora usah pacaran nggih. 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 Rencana meneh sok mben sampean nikah umur berapa? Boten ngertos. Ya apa pertanyaanku iki? Kok kaya ngono? Nggih, pun. 200 apa 300? 300, Mbak. Nduk. Mriki nduk napa? No. Nduk. Genduk deno. Santri lulu. Aja diterusno. Lu. 300.000 untuk kamu kalau kamu berani mau sholawat. Monggo. Sak kersa. Gampang iki wis ratik pertanyaan-pertanyaan langsung 300.000. Sak kersa. Wis sak isomu. Sak isone. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim. Sunan Ampel Raden Rahmat Sunan Giri. Diringi ya. Ayo cek dhisik, cek nada. Sunan Gresik. Nah iki ora apa-apa iki gawe tungkak-tungdung kaya mau. Sunan Gresik. Sik sabar. Didoleki dhisik. Sunan Gresik. Sakmono ya. Ya. Sunan Gresik. Duh ayo. Sunan Gresik Maulana Malik. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim. Sunan Nah, saiki muni musik. Ayo. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim. Sunan Ampel Raden Rahmat Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin. Sunan Bonang Lana Makdum. Sunan Derajat Raden Qasim. Sunan Kali Raden Sahid. Sunan Muria Raden Umar. Sunan Kudus Jafar Shadiq. Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah. Monggo ya Rasulullah salamun alaik. Ni wa daraji an
fatayaji rotal alami ya uhailal jud diwal karomi. Ngerti refe ora? Sunan Gresik, Sunan Gresik, Sunan Gresik. Sakmono. Sunan Gresik, kondang ilmu dagange, kondang ilmu dagange. Ora apa-apa. Apa cita-citane wis nemu apa urung? Dokter. Dokter. Ditungakno bareng-bareng mugi-mugi dadi dokter. Aku hargai keberanianmu maju ke depan 300.000. Dokter Sunan. Piye le? Piye? Piye? Piye dipakai mic piye? Iku mic. Mic digawe piye? Piye? Ayo piye? Piye wis nemu apa urung cita-citae? Wis nemu apa? Jawab sing jujur. Bismillahirrahmanirrahim. Kiai. Masya Allah. Didungakne bareng-bareng. Sapa jenenge mau le? Arif. Didungakne mugi-mugi Arif dadi kiai. Ki saksine wong sakmene kae tak dungakne sampean dadi kiai. Wis sunat apa urung? Hah? Dipakek mike. Sampun sunat dereng. Sampun. Sampun. Pun dibuktine? Kan biasanya oleh sertifikat. Oke, mriki sakniki. Umur berapa kamu sayang? 12. 12. Wes, mau sholawatan apa? Sampean mau kan cita-citane dadi kiai ya toh? Heeh. Sampean rencana njaluk disangoni piro? Iya. Njaluk disangoni piro iki? Gawe mike 500. 500. Ya. Aman, masih 500 tak wei 500. Asalkan sesuai dengan value-nya. Siap, Le? Siap. Ah. Jaluk 500 tapi bloder. Tegak. Nah. Siap, Le? Siap ora? Siap. Nah, mike ojo ning nisor di atas. Siap, Le? Siap. Siap. 500.000 buat kamu tapi ada value-nya. Kalau Mbak Dea tadi beruntung 300.000 langsung tak kasihkan karena mau sholawat, karena bersyair Wali Songo dan ono sholawatannya bareng-bareng, sampean 500.000 masing-masing ada pertanyaannya. Satu pertanyaan nilainya 100.000, dua pertanyaan nilainya, ayo ngomong nang mic, dua pertanyaan nilainya, iki loh, 200, tiga pertanyaan nilainya, 200. Kita baleni maneh, satu pertanyaan nilainya, 100. dua pertanyaan, 200. tiga pertanyaan, 200. 300. Piro? 300. 300. Isok gak, make gak usah. Ngeten terus. Satu pertanyaan berapa? 100. Dua pertanyaan? 200. Tiga pertanyaan? 300. Empat pertanyaan? 400. 400. Kamu tadi minta berapa? 500. 500, Mbak. Gampang, pertanyaanku ora angel. Pancasila ada berapa? 5. Betul? Tepuk tangan. Gampang pangel. Dipakai mic-nya, gampang pangel. Gampang. Ya. Kaya wong emosi. Wong kaya wong males jawab. Piye iki? Lanjut ora? Lanjut. Ya. Rp400.000 ini untuk kamu kesini tadi sama siapa, Le? Satrio. Oh, sama temannya? Ye. Nggih, berdua tok. Ye. Naik Sepeda motor. Hah?
Berdua. Siapa sing nyetir? Kula. Oh iya, iso numpak sepeda motor sama le. Nggih. Siapa sing nguruki? Sing ngajari sinten sing ngajari? Bapak. Bapaknya melu ndugi napa mboten? Mboten. Teng pundi? Palembang. Palembang. Nggih. Lah napa teng Palembang? Apa? Oh, merantau mriko ngoten nggih. Oh, berarti di rumah kali sinten? Ibu. Kali ibu. Ibuke temut mriki mboten? Mboten. Di rumah. Nggih. Nyapa? Jahit. Hah? Jahit. Oh. Lah muni, Dek. Sapa sing paham ya? Ya wis, gak apa-apa. Ibuke ningali ora live. Iki live mboten? Live rene. Kamera utama di mana? Ning tengah kuwi nggih. Pundi? Apa iki? Mereka madhep kamera. Ngomong nang ibuke. Bu, minta doa, aku arep disangoni. Ya ngomong. Ayo, Bu, doakan doakan aku disangoni piro? 500. 500. Saiki wis oleh piro? 100. 100 berarti kurang piro? 400. 400. Rencana duitnya gawe apa, Le? Jajan. Jajan ki 500. Mboten. Mboten. Dadi mangke diparingno ibu nggih. Nggih. Nggih, siap? Siap. Siap. Pertanyaan kedua. Pancasila tadi ada berapa? 5. 5. Pancasila ketiga. Persatuan Indonesia. 4. Rakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. 1. Tuhan dan Yang Maha Esa. Tepuk tangan. Satu kali lagi. Pertanyaan ini gampang pangel. Gampang. Sing gampang. Oh iya, sing gampang. Sampe jale vokal rebana. Selawatan weh. Ayo. Selawatan. Ayyul hadi bi'ajmal qura. Hop. Mangap. Mangap. Hayul hadi. Mangap. Ayo. Ayyul hadi bi'ajmal qura. Sallu ma'ana Malayakuddar Fahwai madi Yawmal mawadi Nabiyuna Tahal Muqtar. Wes. Oke, lanjut. Hadzal ladzi. Lanjut. Ayo. Minal qudusi Sara layla Dalam. Sumadana Fadadalla. Tepuk tangan. Iki langsung 200.000. Piro le, hitung le? 400. 400. Wes apa maneh? Aneh. Maneh. Wes apa maneh? Aneh. Wes apa malih? Malih. Malih. Ya pertanyaan apa ya? Siapa nama ibu kodong ijo ini? Ibu Is. Ibu Is. Hop. Is siapa? Istiqomah. Istiena. Saya tanglet Bu asmane. Bu asmane sinten? Istiana. Ibu Istiana. Leres Bu. Leres, tepuk tangan. Piro? Hitung. 500. Dihitung, siji. Piro? Duwe asli pora iku. Kedeloken engko dibujuk. Asli. Asli. Ora tekan ndi nek asli.
Ero teko ndi nek asli? Halus. Hah? Berarti nek kasar ora asli. Mboten. Ora, ono dhuwit 2000 gak, Mbak? Tak golekno dhuwit kasar. Oh, apa ono sing 100.000 tapi lungset. Nah, iki dicekel. Bedakno karo sing iku. Padha to ora? Dipakai. Padha. Lho. Iki kasar, iki halus. Endi sing asli? Padha kabeh. Padha kabeh. Terus iki dhuwitku ya aja digawa. Piye, 500 apa tambah 100 maneh? Tambah 100. Ki tambah 100 maneh? Nggih. Celuk kancamu sing ngancani awakmu rene. Kancane, sapa jenenge? Satrio. Satrio rene yo. Kita kei 100 yo. Turahane kancamu iki. Yo rene yo. Nah, mriki. Ya Allah, Bu, ya Allah semeneng kula ndelok arek-arek nang sarungan kaya ngene ya Allah, cek ganteng-gantenge. Ya Allah iki arek kok keblowok nang. Ini mic-nya dulu sayangku. Kamu sudah sunat belum ya? Pun. Empun, sudah sunat. Umur berapa sayang? Kali welas. Kali welas. Berarti tua sampean tinimbang iki. Oh, iki mau 11 kados e, 11. Oh, 12, sami 12 e. Ayo yo, kamu mau tak kasih pertanyaan aja apa enggak usah? Usah. Yes, pertanyaan, gampang-gampangan wae, yo. Sifat wajib Allah ada 20. apa saja? Wujud idam bako Mu'alafatul lawadisi Iyamu binaksi Sing semangat hop, sing semangat Kok kaya wong duwe masalah akeh. Ayo, wujud Wujud idam bako Mu'alafatul lawadisi Iyamu binaksi Wadaniyat kodrat irodat ilmu ayat sama basor kalam. Oh, sama artinya. Mendengar. Qadiran. Mulita. Nah, aliman. Manaya tamia. Basiron mutakalimah. Tambahi 100 maneh, Mbak. Kok ora seneng wajahmu? Kok gak seneng ya wis 100 ae lah. Piye 100 per 200? 100. Yuk tunjukkan kalau kamu senang. Piye nek seneng? Eh. 200.000 kagem sampean. Sampean cita-citanya mau jadi apa sayang? Polisi. Polisi, masya Allah. Berarti nek polisi ora oleh ngene lah. Sing tegas, ayo siap jadi polisi. Siap? Siap. Siap. Jadi anak soleh siap? Siap. Siap. Tepuk tangan untuk anak berdua. Wes. Nggih, sami-sami. Yo aja diceluk Bu, aku imut-imut ngene diceluk Bu. Ngisor tela pengen disangoni. Sing ndi? Kok kabeh? Sallu ala Nabi Muhammad. Kula dongakne sing hadir tenggene mriki sedaya anak-anake solih-solihah. Sallu ala Nabi Muhammad. Cek. Cita-citamu jadi apa? Mobil-mobilan. Ya mboten napa-napa, lare alit. Bu, sawangane arek cilik-cilik ngeten niku, kelihatannya dia main-main. Keblowok-keblowok, kelihatannya dhek yo remeh-remeh. Ki ana sing gandolan nang son, ana sing ning kono modele aneh-aneh. Tapi dalam lingkup pengajian, suatu saat dia akan ingat, oh, dulu bapak ibuku ikut andil dalam pengajian. Ikut andil dalam sholawatan. Benjing jenengan sampun sedo, wis mati, anak meneh melu. Aku tak melu, wong tuaku biyen berjuang nang kene, aku tak melu, jenengan oleh pahala, oleh ganjaran. Amin Allahumma amin. Anake sing bagian nerusno perjuangane jenengan ngurip-ngurip agama
Islam. Mugi-mugi sedaya pinaringan anak-anak solih solihah kabeh. Amin Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.